Loh. Lah bos, iki ceritane iki ndelok wong anu bos, anu bleh kambing bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki sing bakar sate malah mama. Bocah goblok kuwi ya. Lah iki bos bleh bakar sate. Lah kuwi lho cocok kuwi. Lah bos. Wes mama sebagian nyate bos. Wes anjay mama. Dengaran nih pakai bakar nih mak ya. Sok esuk aku ning kene. Aku mereka aro lho mak Sok marai. esuk. Bener liwak. Gak mereka aro pas beli ke ngono lho. Karo. Oke repot musuh ngirimi apa sing nganu wong pegatan lho mak. Wes ngawur. Hari Minggu ki ngusi wong pegatan kok. Kaya lurah. Iya. Dhuwure lurah presiden ya kok. Jokowi ya. Sate sak nembane kok bare ya apa iki. Lah iki terang balik kang ngene. Ya wi borong ngamuk to mak wi kok sok. Kok wi borong ngamuk. Iya. Enak dik. Anjay sate ini mama sing bakar mama bos. Kok udah jadi cipane. Nah, lho. Yo. Terus apa di? Gula apa? Gula ini gula apa? Gunamu wis tulung dalan kae. Ya kok ngene cipta tekan gone Apa itu konggone? Joko. Apa itu konggone Joko Pak Lurah? Joko. Ora teko kono. Kondi. RT. Ngene keluarga dhewe lho, kene lho. Apa itu konggone? Ciptone sak. Nek top 3. Terus ngene semini. Gunamu singkek. Terus ngalor gene Pak Joko, Edi. Yo. Terus Utomo. Tomo, Dipol. Ngene Bajar kok enak wong ora? Ya aku titipno Enak, Utomo. tapi enak wong itu. Yo Enak wong ora kok. enek aku sore mulai wong. Oh, sering mulai. Ya kan itu sering mulai diaturi Ya, karo gene Pak Adi karo gene Dang. oke. Kok karo etar gene lis karo gene nganu Harsuki. wis. Ya. Kayak kula ya wong loro deh ya. Ya. Harsuki karo Pak Lis ya. Ah, Oke, bar maghrib. bar magrib. Ya, bar maghrib, Bos. Mangan golek dhewe mburi. Malah mangan keri aku bermangan. Oke ya, bar maghrib ya. Entake kok gone utama ya. Ya. Oke. Lagi Bos nyepik yo. Ning pawon, Bos. Hal. Ya iki. Sawalane tak suplek. Tak kira selamatane sesuk e. Esuk ya tak obos wae digo kucing kok ya. Lah, aku lho. Lho kene ke bakal kon atur-atur ya. Kowe lokasimu ndi, Bos? Awet nggo kicik, awet kanggo Utomo, Pak Lis karo Harsuki. Oh, ngono. Ngono. Lah liyane? Liyane yo ora to, iki wonge Pak Pir omong ngono. Lah liyane sing ngatur-atur sapa? Ya ora roh. Aku kan bagian kulon tok to. Sing rong RT kene iki lho sing atur-atur kuwi sapa? Kene ya. Heeh. Ya ora roh kok. Lah makanya ditanyakan dulu Ya aku tak mau Didi. kepada Bapak tua. Yo ditanya kok Yo. ndak atur-atur. Oke siap. Ora selah hujan. Ya aku lho, kan kulon enteng kulon iki wong saithik Yo. ya. Wah Julia ki ndi to wonge? Nganu anake Dik. Oh iya. Nganu Samsul. Yo. Oke bos iki kan atur-atur. Ngono. Berarti kowe di sing ngatur sing rong ate kene. Ya wes kene. Oh ya wis. Kene wis awakmu marep satu siji. Yo yo wong saithik gampang kok.
maghrib ya. Bendang to mak kok tak-tak maghrib barang kok sok. Nah, sore sak krewet tuh. Kok Lemak sambel ya. Gadok. ora ono pikis mulai purung lho mak kok. Sapa? Nopek. Apa itu? Yo garo aku jute wong ora enak metu kok. Dhewe ki apa tisuk ning kene mak? Kowe kedendeng lho. Iya. Bar mau wonten kon Mentem apa to wilajane wil kok. dapurmu bar kon ngebel aku ndek bengi. Alam. Ngebel kene kono ayo carba ngidul ngebel kok. Oh, ngebel kene kono iso. Lah iki ngebel sawah iki to mak kok ngebel kok. Blok aja. Oh, Ngebel wedak kok sok. kono blek genggek ra nang. Alah golek genggek aja ngono mak. Pikiranmu kok ngono niatmu elek mak ngono kuwi mak. Kuwi gak oleh mak. Kira le sapa? Presiden. Ngono lho. Wonge Yulia cek nganu anake bos. Ngono lho. Iya. Kowe nek keluk gak mau ora. Ora apa-apa. Gak, mbok iki anak anu piye ya? Tapi nek live. Live. Ada konten gak? Malah dipangan. Bocah piye to mama? Ada anu ada kurang. Kurang, Mak. Ngono ya wis selera gitu. Kok malah dipangan dhewe iki lho kosok. Dicemono, Dik. Wis kono dilanjut lagi, Lur. Ya, Lur dilanjut lagi, Lur. Ning pawon iki ndelok iwak. Nah. Jadi piye? Cek edan kuwi. Esok. Kowe iwake matang. Iya, Bos. Iki lho, Bos. Iya ki lho. Bezet. Olah-olah dipangan dhewe. Pangan dhewe ki lho jenenge. Niki esake sing iris-iris lho. Kok masak lemes wis ada mangan tol-tol ngono kok. Ngelak ngono sing piset to. Iki lho. Bose Yulia ning ndi to? Kok turu ya. Wis iki kelek enak iki. Jan, mantap pokoknya. Ku bar ki langsung ndang badok kanggo. Yo yo. Nyekeo. Yo. Reca-reca bos. Dhewe kasane loro nyang. Iya enak banget. Iki kontol. Sah. Omongane sah malah ngono kuwi. Wis karo biasa. Tenan lho iki tenan kok. Beyo. Beyo. Jam tapi syuting to. Wes iki seru. Malah omongane sah ngono kuwi lho. Oh alah. Sah. Langsung cemek kan. Lah iya. Omongane saya ngeri malah. Tutorial dong. Lah iya. Tutorial kok sekarang kan yo ngomong apa enake. Iya, betul gak apa-apa. Apa enake malah apik, iya, Bro. Ya, barangnya tenan iki lho. Nang ngomong iku yo gak usah ditutup-tutupi tok blogok. Ya, kuwi malah enak sah kuwi sah. Anu terus iki to. Iya ya, oh enak. Wong sak angger wong mesti golek iku lho. Iya kuwi. Wes kita juga. Lagi gawedek enak sah. Lho. Iki lho, Bos. Anune wedhus, Bos. Lah aku lho jenenge sah kuwi lho. Lah iki. Ya pakno ya apa? Ya mbok kok takokno kok. Tenang congor. Congor ora. Congor. Wes congor, Bos. Malah sah omongane ngono lho, ngeri. Iki ndang ade dhewe. Lah kuwi lho kok ndang ade dhewe los. Bocah. Mangane kene los. Wis aku iki bareng ndak badok kok. Nah ngono lho. Iya, enak iki. Soto, Bos. Lah ke babat. Weh, babate mateng wis e. Ya jare mungkin piye, kempurung. Kurang sithik ngono lho maksudku. Kok apa iki?
Oh sik. Enak aja nih sikil iki. Kanyul no. Engko sing kowe aku tak mangan yo. Mangan oh. Ya wes ngono lur ya. Banget. Vlog siang hari ini saya tak tutup. Jangan lupa di support lanjutin Kenongorjo di selamatannya Samson. Semoga Mbak Yul karo Gus Nopi rezeki lancar, sehat selalu sak kuasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.